Ojo sampean alangi kula kan iki pamongke kang wong sawjing prayangan nggih guru sawang arep iki pun sampean digerakan ke sana mboten kisru ngene paman ya saumpamane saya jeng prayangan tak dudino ya nggih wong telu ki jelas loro nggih ya kesane tinggale geger cuci niki mawon buat pembesaran sampean dudiaken berarti kita duduk nggih sampun kula dudiaken mawon gadah sawang arep iki rupane saya jeng prayangan iki Oke, cendeknya dua. Kebliang